Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Ngapa? Memeanku piye? Sing pertama dipemeni nang nggon ngarepan rada cedhak ruang tamu ki manu nggone anake. Kedu terus kaos jero terus terus gone bojone. Terus kali dhewe kok gedhe-gedhe ki tak sapa to kuwi. Aturake pambuka limbukan ya nak ya sowan menyang endi mak iki didhawuhi dening pancane Bapak Lurah ya ya kuwi Bapak Lurah Desa Jelok Jelok iya karo panjenengane ingkang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto ya ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya, acarane bersih desa. Oh ya. Bersih desa no. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan panjenengane Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Seno Nugroho.
kanthi dalang Sena Samudra. Walik ora. Kowe kok dadi bupati? Bupati Ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya isin wong ora iso njejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo Rawuh. Iya. Isin. Iya. Njejako apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali njejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning Dat Kang Murweng Dat Yana. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa kaleksanan. Apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing jelok Cepaga Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh ening yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya nak. Ya. Mergo nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah iki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mulo turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem menyang Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun kula aturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pambuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awak dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan Limbukan. Iya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa. Merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek yojo kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke no. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan, kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing mateni dalang ning kene iki no. Iya. Nanggap awake dhewe. Sesuk bar iki tandurane nuwun sewu. Upama lho ora tukul, upama ora kaleksanan, ora kajongko terus sing disalahke dalange. Lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok no. Iya. Ning nek Yogyakarta isih sok diagem karo pini sepuh. Wo, terus rapat berikutnya mesti do usul kae. Wo, aja nanggap Sena kae pegeblok kae. Ngono kuwi ya. Ngono kuwi biasane no. Iya. Mula bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe kegayuhan ya kudu dijongko, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya anut kadewasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sediane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Mula mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya. Wis nandur jagung, wis tancep pineh jagung terus ngadani bersih dusun mergo awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap bayang kepingin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja mung jagake no. Ya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, Nak. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya.
wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganakke keramaian. Iya, mergo apa? Mergo bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni ini nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh, ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus menyudo daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi mergo berhubungan langsung karo sing gawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Wo, oh. Laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Wo, oh. Kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki nak lengenane wis saka Jakarta kono to, Mak? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Waton aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajege kene wis bola-bali kena virus kok no. Virus flu burung kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho sik Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Klaten kena siji, kono-kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedi kaya momo. Ya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Ya. Kowe iki iso crita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi. Aku ning transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya. Iya. Kok psikisku wis kena ana. Iya. Ning kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Iya. Disingkiri lek kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Ya pancen bener. Kuwi mau no, ana sing ngandake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celcius kuwi ora panas banget, kuwi mung manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Iya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Iya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis selasan dadak kondulan tekan ado-ado didolani nang omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah nang omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke dolani anakku nok. Ya. Mbangane dolani wong liya kena virus. Ha iya. Ramalane melangi. Ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca. Paguyuban warga laras gajeke jelok cepogo kene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Rasa dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Iya, ning gandeng ditimbali ya kudu kudu tetep samapta ing gati sawe geng diri ngaturake secara profesional. Iya. Kanca-kanca warga laras, heeh. Sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Iya, melebihi kuota. Iya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti periksa ana sing ijin ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae.
Oh iya toh. Wingi tak kon nyindeni awani aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat ta kok tingil-tingil wae lah butuh, butuh. Iya nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompo, ditompong. Kanthi rena atiku kok ana? Ya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pas gandhisik ya, Nak. Ya. Lumantar HP mbok menawa-nawa sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukake dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu. Ya. Ya nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebarluaskan. Ya. Ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya nok, engko dikirimke wae nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke kuwi, aku dawa banget neh kelimbukane ming ngurus corona. Ya. Corona iki dari tanggung jawabe negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab lah. Ya sing luwih baku negarane. Heeh. Panjen yo bener. Iki urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awak dhewe bebas nggone ngaturake lelagon kok. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Loh, iki. Penjenengane Bapak Sino Samudra. Ya, lumantar WA iki no. Apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbo warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa. Ngono saking Pak Sino Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP yo pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayangi saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP wis gelis no. Iya. Eno-neno. Eno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamurtan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anugriya sing kanggonan iki no. Iya. Utawa masyarakat saka Jelok Cepogo kene. Iya. Mbak Ria. Heeh. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo piyai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku kitakon ape-ape kok kowe iki le wangsulan sengak. Monggo, Neno, monggo Mbak Ria. Saben bengi ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ora duwe dadi kendange saka Mika ya ora apa cilik cade ya jejere sapa jejere Mbak Aprilia ya saka Magetan. Oh iya adoh-adoh sindene aku wis rawani ngejak sinden yojo kok no. Ya yen ma suarane rada serak-serak. Ha iya. Jejere. Kembang wae wetu. Oh.
Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa. Nomor telu saka aku iki Mbak Elisa. Yo. Jejere. Monggo Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine kuwi? Mbak Cumpe. Yo. Kae sapa sing pesen jahe kae sapa kae Dik? Gepukke nang mburi kene rada dodok. Sarwi. Sarwi. Ya. Jejere meneh, Mbak. Tatin. Wah iya iki sing sering gawe horek. Ayo semono diglundungke ra iso horek. Iya, mangga. Panas patras. Dison dusun jelok. Dison jelok. Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Kowe kok malah mendonong. Kula ta, Pak? Iya, jatahe kowe kok. Wah, tak kira urut sing mriku. Urut-urut apa? Urut yo ora mari kok. Lali ngurut salah kok. Heeh, gawe wis yo. Kudune medhun kok munggah ayo ora. Ana talok. Wah. Terus abang warnane. Mugi warga jelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Yo. Mbok mau Ria sikik. Nang aku dendam kok karo Tatin ya. Yo. Yo, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melon melu, melu, melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok ra mengo. Ayo, aku melon. Neng Mali Kukun. Neng Mali Kukun. Warga njelok. Mugi guyub rukun. Ah, iki yo tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti bulan April. Oh, Mei ana iki mesti bulan Mei. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juni. Pokoke wong iki wong wedok ya anggere jenenge manut sasi ini jenenge sasine laire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. Heeh. Ya sapa Septinem apa Satiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok. Ana kodhok. Cacahe selawe. Cacahe selawe. Warga jelok. Heeh. Sehat sedayane. Sehat sedayane. Jejere ayo sa kowe. Ora usah gedabikan koyo ngono kuwi. Mikir set ngono kuwi. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi bareng. Aku iki Kang Senen Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Wow. Aku kasing do sehat-sehat kok milih Joko. Tahu mrisungkir seneng ngono kok. Ayo. Aku rapati semok. Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok. Jelok.
bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin. Apik kowe. Pitano apa jeneng apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman Sindin. Iya. Ayo, Cumpe. Jeneng kok Cumpe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Cumpe. Oh nggih. Aku Cungtit, aku ngono. Kula gawane Cong Wedut, Pak. Apa? Aja ana dalang Cong Wedut kasek mayang awan mau dalangi Cong Wedut. Wis tau ngerti wayang Cong Wedut lho? Urung. Wis sapi rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cong. Pake rok. Wah, iki pake rok. Wirunya 6. Wirunya 6. Warga njeluk. Bagyo mulya murih tentrem. Amin. Ayo. Dilewati, tadi dilewati. Ayo. Iya. Bengok, bengok. Bengok, bengok. Manuke mabur. Manuke mabur. Mbok wis nengno wae engko ora bali dhewe. Terus. Warga wae desa jelak tansah subur makmur. Apik arep mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Tangi esok. Mangkat subuhan. Mugi warga njeluk. Tansah pinaringan karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe wis kentekan ukara. Ra iso parikan glundungke. Ya. Ayo. Jangan tahu. Dicampuri tempe bosok. Wah, wis enak nang kono kuwi. Terus mugi tansah rahayu sedaya warga jelok. Tempe bosok dadi jelok. Ya. Ayo yu, terakhir yu. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok mbuka katon. Niku mun buka dhewe. Ayo. Anu ayo yo guys dengan. Aku disogok. Loh, tegese iki disogok dhuwit ngono lho. Terus. Ya ora ya pancen. Ah, wis. Nganggo kayu. Mugi desa njelok. Saya maju. Wah ya pinter. Yo, bacute sapa Mbak Ayu? Nano neno. Mangga. Panas udan. Udan panas. Caping gunung ini penak ki yo ayu kuwi aja pindah-pindah. Ya berarti sinden telu sing anu ahni karo Neti karo Prastiwi iki anu wae girong. Misowa anu wae. Yo guys. Yo. Ayo. Yai telu. Tak hitungi. Yo. Siji, loro, telu. Ya. Misowa. Nadyan wadon sarta Nadyan wadon
kayaknya orang nyambut gawe sing telu kae ngunjur kon ngopo mau makan gaji buta orang gua ono dingu nek pas dangdut caping gunung sing girong wong telu kuwi prasti wingku mengkane muni nah ya ora apik lana inumane banyu bane ya Bye.
sembah nuwun, Mak. Iya. Janji dibuka suasanane ngene iki mengko tetembangan ya sarwa kepenak. Iya. Ya. Ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nah, jumeneng, Mbak. Lah iki. Ki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Heh? Viral. Heeh, oh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih, Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari, Pak. Enggak bisa disepelekan, tetap enggak bisa. Mm-hmm. Soale kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah, iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang enggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ta iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun ora mati ya adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora Tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja Tengkleng. Nek Tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus ngene iki Tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku Tengkleng. Oh, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen wis tak bebas kesa kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing ngurung-ngurung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih gu apa jenenge nek gulo gulo wentah. Gulung koming. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan no. Gleh-gleh, gleh gulo wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula se piye carane nggih tetep ngabakti katur Paseno ingkang minulyang jagat. Heeh, mau disebut sapa ro Pak Lurah? Pak Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, ya tak amini. Ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soale ngene lho, Sah. Mula piye? Ada beberapa pendapat, ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerune, jerune ya wis menep, atine wis ora kegiwang babakan kadunyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Oh, aja tumen duwe-duwe terus munggah haji, terus munggah haji mongko Al-Fatihah durung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedae ngono kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakke limang wektu. Wis ora kegiwang weruh. Wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih tak angkone aku isih reget. Aku weruh dhuwit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso yo mangan kok. Dijak mangan malah aku yo. Sing salah sapa? Aku yang dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae.
Jaman semono skripsi nok. Iya. Jaman-jaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 iki, Pak. Sini, Pak. Nunggu maghrib karo wedangan. Oke, okay, aku yo. Tak gawake donat yo dental. Bareng bojoku metu aku ning rawe yo. Oh, ndak seneni yo wedi to. Ora. Neng tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Heeh. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kali. Mantep, Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Mana yen ketaman? Bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Nggih. Okay. Berarti iki lagu ciptane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kono nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen iki meh putus asa, ora gelem ayang. Oh iya toh. Tahu sejarah iku. Pun ade ngade niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono kuwi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Loh, Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ku ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya. Ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Genowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula e Gusti. Lah pripun? Lah niki pun mboten isun pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Mas, panjenengan iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoga Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Ning ngarang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegai duit, global ini Gusti. Iya. Tepang wong kang ayu ketok pinter macak nok. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo. Rambute iki ges di hairspray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ayo angel di ini enggak bisa disisir, Pak. Yo ditelateni, telateni ya. Yo ngarep kene iki nek di nek wong wedok gelungan kan disemprot sunae terus dundurke iso rapi. Nek ngene ora isa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya, Pak malah. Ah iya, yo bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Hah? Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sah. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku iki kabeh ayu. Ya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane ket
teh sumandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Ya, matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong tulisan nomor. Ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming-e. 21.000 sementara. Ya, sing padha nonton. Sanggar Cemara wonten iki. Ono. Niki wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki yo angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ndhe bojo kok ndhe bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku yo ora duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, lah anak dipangan iki tani. Yo. Mangga. Saben dino mong lemon jroning sepi sepi semo. Oh.
nimbang ono katresnanku Pak Sino. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya mung mbuh no. Iya. Paling neng perapatan kae mung bingung iki nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Heeh. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek ku gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi nok. Ya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe anggere kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iyuran wiyaga loro wae moh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya mak. Iya. Iki eneng anu nok. WhatsApp. Iya. Saka sapa? Tak wacane dhisik. Ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wo. 100.000 e wilak liwat transfer. Oh sak yuta kok, Nak. Wo. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ha ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana Decak Yuta. Iya. Le transfer neng rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Iya. Yo. Jumeneng iki, Mbak. Tatin Lestari Andayani. Iya. Lumayan. Iya. Nggih, sugeng dalu. Ha, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lerek-lerek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kuwi mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus yeah. Tenggorokan gatal, yeah. Napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wes, syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakke. Ya. Wis digunakke? Lho digunakke nyinden kuwi kok rumahmu pikiranmu sing rusak ora. Anggapnya digunakke apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisen-isenke, Gusti. Iki ning jaban rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku ora aku tau apa? Ora tak kekke. Kerep. Kaya ho-ho. Kok kaya ho-ho ora? Mengko tak kekke, aja kuwatir dhuwit sak yuta apa. Alah, sak yuta ya apa wong 100 wis gelem kok. Kayak wis to, nembang kok kowe kan cangkem wis didun kok omong. Ngapunten nggih, Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya ya. Kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis. Lho Gusti lenggah lho. Eh, ha apa? Nggih. Oh iya, tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya, mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Nggih mengke tak kirimke wae. Ha iya wis, berarti kan ora usah. Ning luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula, ngono lho Pak. Iya, aku tak kekke. Ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah cerewet sik to. Lah jenengan ya, aku sarep muni jenengan sik omong wae kok. Ayo ben yo ya wis tak meneng wis. Mun aku meneng ra diseneni lho.
Gua biasanya nak aku menang kok. Iya kok menang baik. Ya respon sidik-sidik ngono. Gah. Respon kok sidik-sidik. Nyingkar. Nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik. Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo menyenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidup kancane. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalange tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tati nijin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Tak kene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Eh, domong yo sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi iki mesti ketok dhewe. Hah? Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye to ngawur. Iya. Wiwi mani dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apikno. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Heeh. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa oh, asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa ni? Kowe tak komoi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora golek arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange akeh tok lemeka kae. Karo udut. Masa udut. Weh, domongi kok ana sila ning kursi kae. Bul. Bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Deke tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Wo kae bojone kaya ning neraka kono. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tahu tak takoni piye perasaanmu? Wah salah pilih kula Pak. Kowe jan kaya teng dicemplungke teng kawah condro dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Heeh, dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu ayate kae lho nak. Ora jane kok gateke terus ki piye to? Ora perkara gateke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah iya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cetok aku mara daya kok ora ngematke. Lah mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ya ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis nematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong Maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya ora ini ngono lho ora kuine. Aku wis omong ora ini jowo ora karo-karuan. Oh, rai kok jowo ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojo mulih nemoni. Monggo Pak, nate sinten anggo leki tatin tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong ngono cengelmu dirubung laler ae lho. Eh, mbok ora banget-banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah.
tak omongi mbak, tenan hasil aku. Tadi iki pojokan kursi, iki pojokan kursi kae. Sirahe ditresep kene iki lho. Lah kan kene iki kok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono. Non ngomong. Kalau sinten Pak ngobul bul bul. Padahal sing gawa laler jenengan lho. Ya ora ono. Wong mangane ra ono laler jenengan teko dadi ono laler. Ono wae wong kowe iki ra percaya. Mbok ora kowe lulus nek kowe iki sing dadi sing lanang mbok dilaler iki digusah. Anu ora tau wadus kok. Ngocok. Aku kaget itu bojomu ning ngono aku kaget lho. Kene. Sik. Ra terima aku. Lho ora tau niku ora tau wadus kok. Tenane. Nggih. Angel dikon kula godhoke wedang malah dombe. Aku ora tau adus, rene tak amboni. Hah? Rene tak amboni. Ayo engko. Kangko. Saiki no. Amah. Wong ambune tenan. Oleh sia-sia banget lho. Omong, monggo Pak ngono bul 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 bul. Bul bul ya nyedak ta? Oh, kok raiku ya dipak pok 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 pok. Oh, malah pok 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 yo. Apa? Ngono kok. Oh. Ora. Lah. Oh, wae rasane ngilang-ngilangke. Ora, Pak. Ah terus aku liwat samping omah. Kono adus kono aku tak ning mburi omah ngono. Wah, kowe nek ngerti pemeane iki. Ngopo? Pemeanku piye? Sing pertama dipemeni ning nggon ngarepan rada cedhak ruang tamu iki anu nggone anake. Kedu terus kaos jero terus terus nggone bojone. Terus kali dhewe kok gede-gede iki sapa to Gus? Dek sapa? Ayo nggo namu. Duh, nganti tak iling-ilingi tak tunggoni suwe banget iki aku ki semu percaya semu ora lho. Mosok ya semene. Ngopo? Bayangane. Jenengan le mbayangke piye? Hah? Le mbayangke piye? Ora mbayangke mung tak pikir iki lho. Mosok semene ora mungkin nah. Aku nganti lah iki ra kena nggo jaket aku. Ya logikane dalang kondang ki sing nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok iki nek nang dalang sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Lah aku nang aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sike. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya mene nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Pak teng wingking mawon ngopi. Yuk, aku ya gelem to. Aku lah kok cenanangan tengah aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki cok. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ayo ra piye-piye. Oh, rajane jenengan ngopo lho ngati ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku ora usah diomongi wong windekku. Oh iya, iya. Dadi wis apal ukurane ya. Iya neng, jenengan bangetan nek nganti sakmono iki. So tak jembeng il dhewe ya. Weh. Katrok iki lho. Edan ra kan. Nyebai tenan kok dalang siji. Wedok kok mereke GT Man. Ki ndek sapa? Kae pademu engko kan. Jenengan berarti delok itu ndekku. Wah, wow, ya kleru. Ajajere kae kaya ana. Kae ndek bapakku ya. Wah. Wow, ndekno tak cekeli wae. Enak-enak iki. Aku mah dadi nggumun lho dalang kondang kok ming demeki kaya ngono trimo ya. Eh, ya nggo kegiatan. Ya terus ki. I batine wargane kene kok dalange jijiki sakmono. Ora apa-apa ya. Sing penting itu menghibur masyarakat itu sedekah. Ngono lho. Awak dhewe nang kene iki menghibur masyarakat supaya masyarakat ki seneng. Ya nek aja buka wadiku to. Lah sing iso terhibur mung buka wadimu. Aku ra ya malu. Alah. Apa lho? Aku ra ya malu tenan kok. Bocah iki banyak tenan terkenal kemayune no. Iya. Anggere muni nang dalan ngono ki diruruhi. Mbak Tatin ya, ngono nek dikenal. Apa sih? Waduh. Mbok ya dadi bintang ki sementara ki merendah sik kok. Apa sih? Nek dirasani. Maksud lo? Waduh, kayane kaya
Wah, sing diembo iki sapa kae? Bintang Melong sing ayu banget ya sapa jenenge? Sapa? Is Darlia. Ayo lek. Oh, sapa sih? Sahrini. Ah, Sahrini sing tok embo iki Sahrini. Ha apa piye? Oh. Mboten ya. Aku ki Sahrono kok. Ora pas. Sahrini ki awake kenceng sterek. Lah aku ya kenceng sterek lho. Turah kowe iki. Rapi ye. Awang bojomu iki tak tau tak. Iki tak critake menan nek kowe ngono. Apa? Bojomu tau tak. Tur kok turun jaba lus. Aku teko esuk-esuk kae. Nggih, Pak. Lah ngopo ora turun jero? Ambene mboten cukup. Lah ngopo kok ora cukup? Bojo kula nek turun niku kabeh ndeledek ngono lho, Pak. Apane sing ndeledek? Ngelemberek. Apa ni? Weteng iki iso kaya kloso ndono. Nek arep jejer niku dadak tak lempet riyen ngoten. Oh padake kloso dilempet to. Tak kudungi sisan to. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok gojeke. Ya ngono kuwi. Asline dalange iki cok ngodal-odal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kalau masa kula mriko iki ora nang ngarepan kok senene golek barang kaya ngono kok. Lah sing ngakon wiyaga udu aku. Sing endi? Kabeh. Oh kabeh. Berarti delok nang aku ya sing ngakon wiyaga. Wis gawe nembang. Nang apa? Iki gubuke nganti ambruk ora. Lah aku ora trima lho, kok mau diudal-udal. Tekan ngendi ya? Lah aku nek karo kuwi ora rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku rata tinggi Tom and Jerry. Kanggrimune upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge nek buntut ta ora nek buntut iki. Eh. Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut to? Ndek buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Yo. Nek minggu ngentas. Aku sarep mangap lho. Iya, mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kawuri Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Enone nanone nanu. Mangga. Yen liwat aku ke
kabeh sik ngendang kok kowe iki ribut. Kok mandeg, Mas? Mas Denko. Mandeg kene ngapa? Ya mandeg kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo Mas Ines dadi ya. Dadi mandeg ra apa-apa? Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ra apa-apa. Ya lo kon napok ya. Sing sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Ya sajake wis ora seneng karo Tatin. Ayo, ngapa dene kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Ruang sengit iki ndulit lho. Sapa? Ruang sengit ndulit. Ayo ora ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti. Ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit iki mesti ndulit. Apa wong sengit iki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau krungu. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Apa pas pelajaran turu? Ora usah turu ning nggowo. Kuwi iso gambang ora iso nyuling. Oh, beda. Ono kae lho, ora iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gething nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah, terus piye jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku ndak ngomong balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing arep disenengi opone. Paling yo mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to. Wis madhep rene tak kira nek. Arep ngopo meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye. Apa doe kayane? Ya beda. Yo kene nembang. Madhep rene kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lu kok gelungan. Kul padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenane. Kok utuh ye. Iya iya. Kupukain nyimpen batu Imit bina Tumaka saika Kupukain Kepak rimo Wayah wengi Nganti pengen nurut gundulmu. Mula terus piye nek ngono ki len joget? Wong kemayu iki oke sik gething, ora sasok kemayu to. Saiki ditekoni nek gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendangi trampile ra jawab sak. Ngendangi kok ming. Bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketapke lho. Bung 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 bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Ba ba apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Kudunge. Mah semaput. Bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil lho. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti belani sing wedok ora. Ora tau belani sing lanang. Lah iya ngapa belani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delokon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko iki nek aku lunak kok. Kendangnya sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sak jroning ati.
Ngopo? Gak aku. Lah, mbok kira ngati seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Mbok. Banyuwangi. Ngopo? Tekok. Tekoke sing kendang karo lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan iki. Jangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi, tak tutung tak ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi Ketapang, Ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Aren tok nesu. Salah kok. Nyano kok nesu. Bodho ra. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye ning versu Banyuwangi. Versu. Oh, nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, ayo jogete yo ngeber. Untuk itu kita untuk gitu kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bebek kaya bener kaya bebek kae. Gitu-gitu jogete kae ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Heh? Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Lah wis kowe ngene kuwi langsung ngeke. Kowe nggih mulai ngene kuwi langsung ngode aku. Yo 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 yo. Lho, ya nambi. Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Din. Lah, jenengan iki nek ngebaran iki. Ah, kowe ra ngene. Heeh. Entar nang kowe mulai ngene. Ah, jenengan? Lah aku yo ngeto cereng burine. Entar tang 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 tang. Nek ora ngono tangane. Ngene. Mah. Lah? Mah ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono po, Du? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngopo? Mah. Wong sengit ki ndulit. Ora, ora arep tak dulit. Ora tak dulu tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulu. Maksude? Edan. Ya, matur nyonya-nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nyo, sayu to. Oke, siap. Matur. Ditung ndak berani aku ngapusi. Ditung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelek-cekeleknya mikku. Amok. Aku ngene. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung dhuwit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok mik malu? Kowe ngerti ora? Pembayaran iki butuh pajak. Apale pajake mik 10.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk menek kontra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kayak kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apa ne? Nomore rekening. Nomorku ki lho, tak gawe rekeningku ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mesti dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekeninge Pak Seno. Lah njur kono aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan gak mencucu-mencucu kowe copot. Mencucu-mencucu kok tak iling-ilingi. Lanjenan kok ya. Kok mencucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Ajen kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak? Iya. Nya. Kira kowe mau. Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Pak tenun nggih. Wis genep. Tuan nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, dialog. Dialog diapak. Bar nampa dhek kok mlaku mundur ini tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur sembah. Den kok lagi ya? Alah. Haya. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang Den kok ketoke ada sesuatu. Iya. Paling kalau Den kok mendi nek iki. Nanggo jenggote iki lho. Nanggo jenggote kuwi. Dan
Iya. Ayo iki sing ana siji nok. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki ene seneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat iki ora ana iringane ming uwi wis do meluncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Diaturake. Nah, iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah, ayo iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh, apa? Embuh. Senengane kowe maton. Kepo kowe. Sok tahu. Kepo kok sok tahu. Pengen ngerti. Ayo, jek jumeneng berdua. Ya. Ya. Are aku tak ganti keprak no. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Ya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki Bo Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dia? Iya. Kumaha? Naon-naon-naon? Iya. Naon-naon jo belek-belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon-naon. Iya. Kowe iso basa Sunda? Wala aku iki nek neng Sunda iki wis pirang-pirang wong Sunda iki kebatinane kuat no. Wo. Ha to. Aku tau neng pasar tuku pelem. Liwat neng ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni mangga, Bang. Lho kok ngerti ya aku neng gawa pelem aku ya. Tak baleni meneh. Letiran dina aku tuku pelem meneh. Liwat neng ngene wong nom-noman ku ya di mangga, Bang. Wis lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Alat dina aku tuku salak. Kono muni tet salah jebulno. Kono muni mangga, Bang. Aku muni duk salak aku ya ngene. Mangga iki monggo. Lah ada neng terminal, wah wis diroko tenan. Iya. Aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung nek jawab terus gregeten tak jawab. Ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mang iki bang, atos ki wis apa urung ngono lho aku radong ayo oleh punya ori encer. Iya neng encer tenan kono wis luwe. Antil lho ora. Iya mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Oh nggih. Aja tiru tatin. Iya. Gunung. Nek pancen ngerti diartekke iki. Oke, silahkan. Untuk radong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Nawa? Galunggem. Nawa? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo mau galundeng. Aduh. Galunggem ora marang tuamu. Kuno. Wis nek kaya bojomu muring-muring ta? Iya. Lah napa ta, Pak? Ora apa-apa, kuwi aku ngartekke artikulasi apa sairmu iki lho. Iya. Ben para masyarakat jelok cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda iki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek nang Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Gue tekan gini, aduh di sini panas banget ya bang. Alah, wong asline jelok kok dadak panas banget. Iya. Kuwi kadang kalau sok lali asal mulak bukan. Nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 taun, ketemu rong dodol burjo 10 taun, basane tetep Sunda. Kuwi ling ajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi. Mami, aduh, mumet ndasku.
mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo, bareng tekan omah kok mami. Aku pergi dulu ya, Mi. Nanti kalau lipstiknya oglangan. Wis. Monggo. Gunung. Gunung meneh. Semadang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galundung, Galunggung, Galunggung. Nang pungkure iki, nang pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga. Telaga Blumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ah iya. Adus, adus di tengah gua. Lah opo ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit stalagmit. Kricik-kricik kuwi adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Oh ayo. Sing junjung sinten? Ah sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-selak junjung ngono wae lah. Terus hula pundung mon ngandel ora ulah pundung pundung iki bahasa Jawa dipondong heeh dijunjung dipondong terus dijegal ndasmu ana wiyaga sing muni dijegal wong kae radong basa Sunda iki gatekno sik to dijegal dijegal piye ora turi sungkur lah ulah sungkur nah rekane mondong rekane njundung tudi sungkur tiba bareng oh. Ulah sungkar artangi wis kangelan sukar iki sulit heeh sulit iki asu jengkelit heeh tedi tak di tak di ki basa jawane boleh bengong kok nek menyura to tak di ki basa jawane endi heeh dadi bar tiba kuwi terus goleki endi ki ah ning jero gua to peteng endi ki endi bareng ketemu teyan ae ketemu iki iki teyan terus tarim nah bareng ketemu nyeluk kancane rim tarim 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 wis teko tarim nggih demlek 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 terus tarim raga wayana raga wayana ki awake dadi sik siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono iku wong pinten cerita. Wong loro tarim karo kancane mau lho. Oh, sing kancane ngundang rim, tarim, tarim teko. Sing siji rampung terus nyarim genti kowe, ngono. Oh, tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing siji cetoke? Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mulo ambruk alemmu. Ha iya. Ngancik. Ngandel ora, tarim terus ngancik to? Ah iya. Ngancik niku napa? Ngancik iki ngadeg. Ngancik di negara di Sunda.
Ya. Joget yo, Mak. Heeh, Mbak Aprila sing joget. Monggo. Apa ya iki? Ya. Bacing luncur, bacing luncur ke astana. Aduh, abdi lepar, narosan. Oh,
Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak iya tadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget iki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete di anu diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak penabuh kon joget. Sopo kuwi cangkeme? Ah. Diajarin joget no. Ya dienggo loro-loro weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo nggih teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamoreng sokma. Sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu.